Tapi gini, Mas Andra. Yang memilih yang keluar sampean kan, yang mengajukan diri untuk keluar, yang keluar sampean kan ya sampean toh, Mbak. Iya, keputusan bersama wes aku sama tuh. Nah, jadi ketika kalau tidak ada konsisten dan konsekuennya di atas itu kan, ya sampean harusnya juga sudah siap dong. Iya, aku siap dengan segala resiko. Nah, ya sudah. Artinya di sini kan bahwa masalah hari ini itu bukan bukan disebabkan oleh hari ini, tapi keputusan sampean untuk keluar itu kan masalah. Makanya saya tadi bilang, ke Hong Kong itu bukan nyelesain masalah, tapi nambah masalah baru. Malah nambah masalah. Iya, malah nambah masalah. Lah bagaimana tinggal sampean dengan masalah baru itu sampean bisa bisa resisten atau bertahan atau seperti apa atau bagaimana kan kayak gitu tuh. Kalau menurut aku segala pinjaman semuanya udah kelar, pulang aja. Nggak duwe omah ya wis ngontrak, wis piye, wis dihadapi ae. Karena satu hal gitu. Meninggalkan suami, meninggalkan keluarga itu tidak semulus dan tidak selancar apa yang kita bayangkan. Kan itu tuh, Mbak. Jadi buat saya sekali lagi, apapun yang akan terjadi dalam sampean, ya bagaimana komitmen dan konsisten sama sampean dan suami untuk menyelesaikan apa yang menjadi persoalan ini. Gitu. Iya. Nek, Jadi, apa, rumah tanggaku itu ujiane ning keluarga. Ujian ya, ujian iku ning keluarga, Mas Andro. Nek masalah rumah tanggaku ki alhamdulillah adem ayem. Aku ki los dol, Mas Andro. Nek karo wong lanang ki los dol. Awakmu tak tinggal ning Hong Kong, awakmu tak nglonte ya bleh ya. Sing penting awakmu ora ngguati, ning nglonte-nglonte ora ono pak jajan-jajan mangan ning jaba, mangan ning jaba, aja gawa beli. Bener ora? Aja gawa beli, siji aja gawa beli, loro aja nganti anake do ngerti. Bener ora ngisini-ngisini? Ah, nomor loro nek aja kelalen nggawa kondom kowe nek pangan kentu karo wong. Anu ki wis dol aku. Kan aku karo bojo ki los dol. Terus Aku ora yo Terus bojone sampean piye? Aja. Alhamdulillah bojoku enggak. Alhamdulillah, Mas Andro. Oh. Nek bebas ke, nek pancen awakmu pengen kentu karo wong, kentu aman ora? Ya ora. Nglonte ora ono, tapi aja go beli, aja nganti anakmu ngerti. Nomor loro aja lali nganggo kondom. Wis ngono tok aku. Bebas. Asalnya apa? Ngerti lah wong lanang ki ya butuh kan, Mas Andro. Ora munafik kok. Wong lanang ki butuh loh. Kalau wong butuh kok tak mangan ning omah ora ana barang, ki mesti lah mangan ning jopo lah, ya. Iki logikane wae lah. Logikane wae ora usah ngangkang-ngangkang bojo lah. Awake dhewe dadi wong wedok. Wis ngono wae. Nah, lah nek bojoku njawab paling ngene, emang tuku wong wedok ning jopo ki ra nggo duit. Ngomong ngono. Lah nek kono ndek duit iku wae. Sing nggo tuku kaya kono ya mendingan nggo tuku rokok karo kopi. Ah ya wis mikir, bener ora? Mikir. Ya iku sing aku nyesel sih enggak, Mas Andro. Nyesel sih enggak. Sesuai dengan keputusan ya, keputusan perundingan karo bojo ya kan. Ya, kaya gawe omah barang kuwi ning tangan tanahe wong lanang iki wis jan gatheli tenan. Nanti saiki dungkrak-ungkrak lho. Omah wis apik semono apike ya ngomongnya tak didol lho, wingi pernah ngomong ki. Nah, dolen iki aku ra sudi kowe manggon ning kene. Didolen apa didol? Didolen, sapa sing pengen nuku los didolen? Bener ora? Didolen. Ngomong karo makmu nek tak didol didol. Aku kan wis muni pambangun ning omah kene tak ngerti ya. Pambangun ning tanah kene ning desamu. Aku awit mbiyen ora setuju. Sedikit pun aku ora ndepatine ning ati, ora ning utek, ora ndepatine. Bener ora, Mas Andro? Ora ndepatinan. Aku pengen tuku dhewe sepetilo secuwilo gubuk-gubuk rupane wae dhewe hasil wong loro, meskipun awak iku hasil wong wedok, tapi nek wis rumah tangga kan hasil wong loro, Mas Andro. Bener ora? Kono sing ngopeni anak awake dhewe sing loro. Kan hasil wong loro. Ya. Ngono iki yo alasane sing iki A B C D tekan Z. Nah, aku ora pak nganu priye ya kan. Asal mulane wong tua lanang kan kepengin melu. Wong bojoku ya kan, pengen melu bojoku. Lah wong bareng wong apa ku jenenge? Wis iki lemah iki wis tak serahke karo bojomu. Kemudian aku tak melu bojomu. Ya alhamdulillah Mas Andro nganti kelakon ya. Nganti sak ora ana ning wong tua lanang iku, mertua lanang iku ya melu bojoku sing ngopeni ya kan, nganti ora ana ning. Nah bareng wong tua lanang wis ra ono, dungkret Mas Andro. Masa Mas semono gedene semono apike apa dibongkar kan ora mungkin. Mbak Mene, umpamane aku pak pegatan alasannya apa wong aku karo bojoku adem ayem. Ya bener ora? Alasannya apa? Bojoku adem ayem. Ya ndelalai lho. Aku kok ndelalai ki oleh duit 300 kono majikanku lho Mas Andro. Terus tak ambil duit nggo tuku tanah sejuwi lho Mas Andro. Ora, nggo tuku tanah sejuwi kok oleh duit kono saka ngene mbok kuwi lho. Ya Allah Gusti, aku tak pikir-pikir selagi aku entuk rezeki ya ono wae ya keributanku. Ono wae ya ujian. Kadang ki aku guyu dhewe, kadang yo nangis dhewe. Tak sambat karo wong kok engko nek aku degu, bener ora? Nek aku dinaike pekok koyo aku nek tuang pekok. Bener ora? Bener ora? Ya, wis. Oh, ya wis ngene iki lah dalane urip. Ngene iki lah dalane urip. Wis ngene ora. Jadi pengen duwe balik aku duwe rezeki, wis tak tekoke lemah kuwi lah. Mbak menawa jogo-jogo umpamane koyo aku mati, aku kan duwe lemah sepetil tinggalan ning anakku, bener ora? Aku kan lho duwe lemah sepetil nggo bayar utangku kek, nggo ngragati matiku kek, istilah wong ngomong ya Mas Andro. Lah nek umpamane koyo aku ditinggal bojoku mati blek, kayak aku sing duwe lemah sepetil, ayo anakku tak kowe mulih no. Bener ora, tak kowe ning desa aku mulih no, gawe omah ning kudu dhewe lho, ning tanah dhewe lho, bener ora Mas Andro? Tak pikir ngono wis saiki ini Mas Andro, tak dolke, wis tak loske beh men kono pihak kono arep muncrat-muncrat aku kaya apa. Beh men tak anggap asli liwat ngono kok wis yakin. Saiki ini Mas Andro. Lah saiki bobotku lho sudah kilo lho Mas Andro. Awit 42 saiki sudah kilo lho. Semok tenan bokongku. Duduhi bojone lho, iki lho semok. Ayo, kapan kelon? Ngono lho. Lah iya. Iki mbuh engko umpamane mbok isih nganggoke ya lanjut lah ya. Soalnya si anakku sing cilik ya wis mulai apa SMP ya ora. SMP ki ya butuh duit, wis padha meskipun padha batire. Saiki aku nek ngomong karo bojoku wis lah umur arep tak umur 40 tahun urip nggo ngibadah. Wis ora ngibadah ning omah kono sing ning omah iso ngibadah lah nek kene kan ngibadah kadang bolong kadang ora ya ora Mas Andro. Ning kene ya ngerti dhewe. Wis ora usah aneh-aneh. Mangan sak anak-anake wis umure wis wayahe. Ya ora wis wayahe asar. Kayak nunggu maghrib tok. Kere nunggu kapan matine tok wis urip ngibadah. Ibadah sing bener. Karo wis masalah mangan sak anak. Tak loske Mas Andro, tak dolke. Sing kanggo kanca-kanca ki nek Pak pelajarane sing nek Pak gawe omah ning anune mara tuwa mikira Mbak, mikira. Yo nek bojomu ki anak siji tok nunggu men. Lan anake pirang-pirang. Woi. Yen gatel, gawe intel-intel nganu brongkol liyak. Aja pisan-pisan lah ya. Mending tuku dhewe sak upri to kaya apa. Aku tak ngomong karo bojoku nyesel ya ora mungkin ya ora. Tak ngomong aku nyesel banget lah ngrungokne omonganmu. Ya ora mungkin pada awake dhewe ribut ya ora Mas Indro. Kalau apa? Ping piro aku njaluk pegat bojoku ki alasane keluargane. Ora ana alasane bojoku nglonte apa aku selingkuh ora ana Mas Indro. Alasane keluargane aku sing ora betah karo keluargane tok yakin. Ora ana alasane awakmu gara-gara awakmu selingkuh lah awakmu jajan ning jaba. Iku alasan sing ora tak gawe nanti aku. Sing ora tak gawe landes ta. Piro aku njaluk pegat bojoku lho Mas Andro masalah gara-gara keluarga. Ya, nanti aku ngomong, iki terakhir kali aku cuti iki. Aku dijak perang karo maratuwaku ki aku ning ngomong karo bojoku ngene. Ah wis ngene wae lah ya. Awakmu ayo tak balik nang wong tuamu lah ya. Ngono ki aku tak bali ning besok kowe awakmu tak balik ning ngene wong tuamu wis ngono wae lah. Aku ora pengen ribut, wis tuwa pikiranku, wis aku wis ora pengen kakean pikiran. Bojoku ki lho, Mas Andro, nangis dulu, Mas Andro. Tak balekke ning wong tuane iki lho, bukane awake dhewe dibalekke ning wong tuaku ya. Aku yang balekke dhek ning wong tuane iki lho, saking ora betahe. Nangis bojoku, Mas Andro. Nangis ngguguk ya ki. Aku ki abot ning bojo. Kaya kene, dadi ya wis saiki wis oke wae. Pikir, ah, ngene wae lah. Tangi aku, Mas Andro. Wis ngene wae. Gegehmu lah, tak ngomong apa makanan makanya tak anggap langsung gonggong wae. Sama apa? Wis saiki dol, los dol pikiranku, cangkemku, utekku ya. Wis wetengku, lambeku kakean mangan mulane lemu iki. Eh, Ya alhamdulillah. Heeh, wong urip ngono iku. Ini cuti iki lho, Mas Andro. Aku dhewe kan cutine bulan 11 to. Bisa entek. Lah lagi arep cuti kan yo enak to, Mas Andro. Dadi tanda tangan anyar kan ya cuti. Wong ya lo cuti bulan 11, nang mbokku ngomong, eh, bulan 11 aku ra iso, Ce. Bulan ngarep awakmu gelem liburan sekolah gelem, Mas Andro? Ya. Terus aku ngomong, meskipun ora dhewe duwe duit ya, Mas Andro, ora mungkin ayo mbok aku duwe duit ning men kan ora mungkin ya, Mas Andro. Aku ngomong, alah mbok, aku ora duwe duit, aku ya. Pas aku mulai ki nggawa duit sebulan to, mbok. Mosok jawab ora duwe duit iya. Kurang duwe duit ki njukung bareng, Mas Andro, ning meja makan to, karo ndonge. Ora duwe duit mbok, yakin. Nek umpamane koyo aku bali mosok nggo duit sebulan ora mungkin, mbok. Ning omah 2 bulan nggo duit sebulan. Terus mbokku ngomong, tapi nek bulan 11 ki paling iso ngapain 2 minggu, Ce. Kan nek bulan 11 awakmu nggo duit nih. Dan yang duwe duit mah mbok bulan 6, 7, 8, 9, 10, 11 mah. Aku nggawa duit 5 bulanan paling ora, tak ngerti ya. 5 bulanan lho, paling ora kan nggawa duit lho, mbok rata-rata mending. Nah, jare mbokku emang awakmu kanggo duit piro? Ya paling ora ya 30.000 indo. Ya ora. 15.000 kene paling 2 bulan. Nah, terus aku ki guyonan lah, Mas Andro. Karena umpamane kok oleh umpamane bonus metu ya aku bali mbok tenan. Ana ki ya. Bali tenan. Nah, mbokku ki jujur ngomong ini. Oh iya, kan awakmu ndek duit kuwi lho, Cek. Aku ya kaget, Mas Andro. Bener kan pengen ngepai apa mbok kan kuwi kan bersyarat ya, Mas Andro. Ya, ngerti lah ya aturannya ya. Mulane aku ora pernah ngawe-awe ya, Mas Andro. Aku ora pernah nyinggung-nyinggung masalah kuwi to. Nyinggung masalah kuwi iki gara-gara Kak Cuti kuwi. Iya loh, itu kan hakmu loh. Cobalah, coba loh cek. Nek aku cukup kuliahnya loh, semene sekian sekian sekian, awakmu 400 sekian. Iku kan hak. Iku tak omong ke pakmu, ngono ya. Tak omong ke pak. Eh, terus 2 dinane, cek pasportmu gorene cek. Mbok aku ora duwe duit lho, mbok. Wis awakmu tenan apa mulai ke aku bulan iki, bulan akhir bulan iki tak ki ya. Aku ngomong, cek tak cairno. Ngono ya. Cek tak cairno mbekmu cek. Nah, barang dipai separo, Mas Andro. Pai 15.000. Ya. Dipai 15.000. Nah, sing tak takoke. Nek umpamane wis dipai 15.000 ki engko nek aku tak metu ki nek tak jawab priye, Mas Andro? Di separo. Lah nek Pak ben nek Pak ngomong ke masalah oh, bonus sing separo priye, Mas Andro? Carane. Piye piye? Kalau Kan apa? aku wis dipai separo toh. Nah, terus? Aku kan wis dipai separo. Nah, separo masalah bonus toh, 15.000 toh. Nah, nek aku metu mbuh 2 tahun meneh, mbuh 4 tahun meneh tak lolos ke nganti anake wis SMA kabeh lah ya. Siji kuliah, siji SMA lah ya, eh, SMP ya kan. Eh, saya kan SMP kelas 1 lah yang cilik ya kan. Umpamane tak los ke nganti bocah sing cilik ku SMA kan yo mbokku wis ora perlu lah ya, wong wis gede-gede lah, Mas Andro. Nah, wis gede-gede. Nah, nek sing separuh ki priye nek Pak ngomong ke Mas Andro? Ya sebelum tanda tangan mau nambah. Jadi gini aja, minta di depan. Jadi kita dapat long service itu kan 2,5 kontrak. 2,5 kan 4, setengah kan 5, setelah 5. Berarti kalau tiga kontrak. Tiga kontrak itu kan sampean udah dapat kan satu kali long service. Nah, berarti kan tiga kontrak itu sudah dapat 6. Nah, nanti kalau sampean mau tiga kontrak lagi ya dari kontrak satu terus kontrak kedua mau ketiga minta separuh lagi sebelum tanda tangan. Oh, sebelum tanda tangan kontrak Iya, anyar pokoknya iki ya. Sebelum tanda tangan aku akan tanda tangan kalau kamu mau kasih aku. Ya, kalau kamu mau kasih aku. Kalau kamu mau janji, aku nggak mau. Aku janji itu bisa diingkari. Aku bilang, aku soalnya butuh uang. Daripada aku mbok tuduh engko diarani nyolong kan mending aku mbok wei dhisik. Bisa dipahami. Iya, Mas Jadi Andro. Setiap dua kontrak mau yang ketiga, kalau sampean ini yo, kalau pikirannya long service ya, kalau pikirannya long service itu minta di kontrak yang mau tanda tangan, suruh ngasih. Kalau nggak mau ya sudah, relakan. Nah, kadang-kadang yang menjadi saya gak seneng ambek arek-arek iku ibaratnya pingin long service tapi nggak mau ngomong. Tapi arep-arep. Dan terus nek gak oleh atine gelo. Itu yang paling saya nggak Loh, suka. Iya. Saiki nggak usah mikir gelo. Kalau memang ngarep-ngarep long service ya dua kontrak, mau kontrak yang ketiga minta separuh dulu. Kalau 6 tahun kontrak dapat long service 15.000, ya silahkan minta 7.000 aja dulu, terus baru tanda tangan. Syukur-syukur dia bisa kasih full. Nah, terus, nah gampang. Lah nek majikane nggak mau, lah nanti kalau kamu nggak sampai 6, kan aku sing rugi. Ya wes aku sing gawe pernyataan. Duitnya diserahno ke kita, kita bikin pernyataan apapun yang terjadi, saya harus menyelesaikan kontrak sampai 6 karena saya sudah menerima long service separuh. Jadi jangan pihak kita yang disuruh nunggu. Karena begitu selesai di 6, kalau dia masih butuh ke kita, secara peraturan kita tidak berhak menerima long service. Iya, benar, Mas Andro. Saya juga Makanya tahu peraturannya. Kita yang nulis perjanjian sama dia. Nah, kalau sudah tulis perjanjian, terus kalian sendiri yang bleset, jangan salahkan saya loh ya. Itu kan wis tanggungannya dhewe. Dia dituntut sama majikan, bisa itu dipenjara dulu. Kalau dia nulis surat pernyataan. Nek 6 tahun nggak sanggup. Tapi dia nerima duitnya. Kan kayak gitu. Karena kan long service 5 tahun, nggak pas 6. Iya kan Pakku ngomong toh, iki tak pai separuh sik, tak pai 15.000 sik. Lah engko nek awakmu wis rampung kontrak ngarep kan istilah awakmu 8 tahun. Nah, aku tinggal ngomong karo apa agentmu aku nambahi piro, ngono Pakku ya kan. Yo Pak, oke kan. Kok ngono kok tinggal hitung-hitungan awakmu pamit tuh, tinggal hitung-hitungan pamit tambah 2 tahun yo. Aku tinggal nambahi piro, tambah 4 tahun ya aku tinggal nambahi piro. Kan sing penting kan ana tulisane, ana tanda tangane wong loro, wong telu karo agent lah, wong telu karo agent. No. Ono ya syukur-syukur alhamdulillah, Mas Andro, aku yo ora ngarep-ngarep masalah iku kan, soalnya kan nek aku wis ngerti peraturan ya kan, kita dapat tapi bersyarat ya, ora bersyarat, jadi ora perlu diangen-angen ya kan, paman rezekinya awake dhewe yo insyaallah teko ya kan, ana dalane insyaallah ngekek dalan nek pancen iku rezekine dhewe. Tapi nek oh pancen iku dudu rezekine dhewe ya ora usah ngarep-arep ngomong, soalnya iku ana syarate. Lah nek umpamane persyaratan kok kepenuhi yo nek pak njaluk yo njaluk, nek bagiku sih ya kan, bagiku. Ah, Mas Andro, makasih banyak ya. Ya, Kita jadi udah seperti itu ngobrol ya. banyak. Jadi seperti itu ceritanya kan. Jadi bagaimanapun ceritanya ya sudah. Pokoknya kalau bisa ya seperti itu. Ya untuk masalah pencurian ya seperti itu tadi. Kalau masalah long service ya kita minta di bagian depan ya. Nah, setelah udah dikasih, kalau dia bilang kalau kamu nanti nggak sampai 2 tahun terus aku gimana, rugi dong aku ngasih duit ke kamu. Ya udah saya tak bikin surat pernyataan, duitmu tak kembalikan lagi. Saya tulis, saya tanda tangan, simpenin sama kamu. Kalau saya meleset kamu bisa laporin polisi. Tantang gitu balik. Kalau kita memang berpikir mau dapat long service loh ya. Iya benar. Ya kan? Lambene majikan ini kan kadang-kadang nggak jelas. Saya pun juga nggak garansi. Saya juga nggak garansi juga kok apa namanya konsistennya teman-teman kepada majikan. Karena ya anak bojoku kemarin aja diproses ngoyo-ngoyo dari Indonesia 4 bulan wis gara-gara suaminya nyuruh pulang, dia minta pulang. Dan giliran biasanya dikasih duit buat makan, sekarang nggak dikasih duit, dia ngomplain nang bojoku. Ya tak suruh ngomong mbek bojoku, kamu itu tak carikan majikan. Majikanmu nggak pernah ngomplain kamu, tapi kok kamu mencederai apa yang sudah kamu komitmenkan. Kamu nggak komitmen 2 tahun, kamu nggak konsisten. Ya sekarang terima aja masalahmu gitu. Ini bagi saya, makanya saya bilang sama-sama istri saya, kamu bilang sama anak-anak yang mau diproses, ya kan? Inilah yang akhirnya kenapa sih agent itu no hard feeling. Agent itu sudah nggak punya hati dan perasaan lagi buat teman-teman, karena hanya gara-gara satu orang mencederai. Gitu. Benar. Nah seperti itu. Nah, ya udah Mas Andro, makasih ya, aku mau packing-packing. Oke, lanjut, siap. Oke. Makasih ya. Oke, sehat selalu. Ya. Oke, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman semuanya, luar biasa ya itu cerita, dan apapun dan bagaimanapun dan seperti, artinya apa namanya ya, sekali lagi ya, di dunia ini ada yang baik, ada yang nggak baik. Kita nggak bisa menilai, tapi yang saya meletakkan porsi cara berpikir saya ke hal yang baik 80%, yang 20% negatifnya, agar supaya saya tidak gampang dan tidak mudah terperdaya atau juga tidak akan kecewa di kemudian hari. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.